Dipersilakan buat Mbak Arno yang punya hajat sama Ibu Sarmi. Monggo. Ayo ndang digayeng kecah asli Solo campur sarine Dek Bokel MC-ne Ewani Ratnasari penyanyi munggah neng pucuk gunung dhuwur bianget matahari terbenam Malah kaya pocong mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu alumni angkat ke alumni semuanya lagi guguk jangan menjeblok kowe Pak lewung cabrak Gus lewung asik nah asli Solo campur mari seluruh keluarga besar alumni semuanya negeri Sragen monggo ayo Mas Agus Mas Warno siapa Bokel? Dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku kegodo ati rinten siang dalu wegahku ngene iki sawere kancane jak kabeh roh duit ijo asik sik salale lale besuwing donaku ngaloni lewonge adikku antuk jambi dadya ati sawiji senajan adoh tak parani ben sama Pak Bokel ben gak kebagian. Sama res memenuhi YouTube kok, memenuhi syarat kok ya. Monggo di mana tuh? Rio Santa Cruz campur saya dari sadu dang joget cerah betul satu cara bersama come on ayo deh kita joget lagi bro dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku nggodho ati rinten siang dalu
suwing gonaku ngeloni Bos Parno yo. lewonge atiku antuk jampi dadya ati sawiji senajan abot tak lakoni Bos Parno. Sabda Ah. Masih bersama dengan Cah Asli Solo Campur Sari. Aduh wong emane nalikane sepisan ketemu ana kalimat kene gawang-gawang angel dirake Muga-muga Gusti tansah marenga dadi srana usada lara asmara. Dulu yo. Aku tak tekok sih. Sine iki kok menik-menik ngendi? Kayangan. Tapi jujur deh bojo urung. Mas Parno. Urung Nggih, prawan pripun? kabeh. Cek kuliah. Terus Menjelang skripsi. mau nak kuliah ragate larang. Aja sini. Iki nganggur. Sing rada rondo-rondo. Ora rondo iki candhe iki sore 20 tahun. Lah kan bojoku bojone uwong. Sing apik kowe. Terus saiki tresno bojone wong musim. Oh, bar iki kok ya. Ya, Nggih. siap. Ditake sik. Monggo lanjut. Aku Wah. Ae oh. janji-janjimu. Tak gedok mana-mana. Aku bisa nambani lara asmara. Masih bersama dengan Cah Asli Solo Campur Sari. Mas Warno. Ae oh. Bakung. Op. Eta. Aduh wong emane nalikane sepisan ketemu ana kene tae tawang-tawang angel dilaleke.
Muga-muga Gusti tansah angmarenga Jati srana usadala roas mara HN ora iki Mas. Pokoknya aku HE terus sing karo Mas Warno. Aku ngerti HE-mu. HE-mu iki paham. Lah iya kuwi lho. Nah rene iki ora HE to. Lah iya, Dilanjut ganti lagu Apa biasanya. lagune apa? Lagune napa? Oh sik, yo sing pamurten saking liyane sik tamu-tamu Oh. punapa keluarga liyane. Mengke sambung kula malih. Siap 86. Tenang ae, teko Nggih. bar tak kancani. Siap Mas Warno. Kaya wong tipis wae. Sing penting seger budar kewarasan. Sehat selalu banyak rezeki gitu. Amin, amin. Khususnya buat pengantin dan keluarganya semua yang ada di sini. Nggih. Entah nggak ada di sini, yang penting sehat selalu. Amin, gitu. amin, Banyak Mas rezeki Warno. berkah semua. Nggih. Lancar, tidak ada kendala satupun. Monggo dilanjut no, kesuwen ku lali ke lagumu. Lah Bintangnya iya. sih. Ya aku Ya, ngenteni sampean. Ya ya Nduk, ngenteni nang ndi? Wong sing tak entek tak parang ngono nek bojomu percuma. Iki yo cek dhewe. Ya, ya dhewe no, mau bojone nang omah. Single ora. Ya. Monggo. Ini Ayo. Salalala, das. Komandane ra gelem joget apa? Pak joget. Tak tinggal mulai nek ra joget. Matur sembah nuwun Pak Bogil nggih. Nyuwun pamunten menawi wonten kedapatan. Nanti sambung mulai. Monggo Pak De. Ya, iya kena deh. Yo. Das memang untuk Anda. Campur saya Indonesia. Ivan Audio Saksi bersama sama saya. iki. Cerah betul Cica Tenggara Profesional Soleh. Iya, MC ini ben merokok tuh. Nggih, heeh. Iya. Yo kayo, yo kayo. Kurang opo aku iki dadi wong liya. Urang nyawer. Kurang opo aku iki nggonku tresno. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati-ati ora bisa ditandani. Mantep, Ipat iki ora bisa tak gedene. Neng apa? Yen to weruh sliramu jejer dhewe. Amung kedelok. Mandum tresno ngumbar nafsu ning asmara. Lali aku yen to nyanyi wanita liya. wis miliyo tresno aku apa dheweke wis miliyo dadi bojoku apa bojone bola bali agawe lorone rasa Rasa tresno tresno sliramu ra bisa jogja. wis miliya tresno aku apa dhewe. Wis miliya dadi bojoku apa bojone. Bola bali mong gawe galani rasa tresno sliramu ora bisa jaga. Sing tak tuwut enggal marino marang keluarga tansah ngadeg ayem tentrem ing pangajap rino lan wengi
audio saya terus. Ayo, Selamat ayo. jatuh jatuh terus terus. Sembah nuwun Pak Dik. Joget lagi bro. Yo, yo, yo. Ina, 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 ina. kurang opo aku iki dadi wong Urang gawe. opo aku iki kandu tresno nyatane sliramu ngarane ati ati ora bisa ditambani asal Mripat iki ora bisa tak dadeni. Yen tok weruh sliramu jejer dhewe andum tresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen doyane wanita liya. Yo tresno aku apa dheweke wis yo dadi bojoku apa bojone bola bali agawe ngoron ning rasa tresno sliramu ra bisa jaga Wis milih tresno aku apa dheweke. Wis milih dadi bojoku apa bojone. Bolan bali mung gawe gelane rasa. Rasa tresno sliramu harap bisa njogo. Ayem tentrem ing pangecep rino lan wengi Dali bojo nglarani ati Nggih Mas, mengke malih monggo. Nggih. Tunjuk Mbah Mur. Tayub Mbah. Tayub Mbah Mur. Garap tayub. Nanang mana nanang? Wah. Sar. Nek jaman berjuang jor kelingan
Ngangge HM. Syukur bisa nyawang gunung desa Katirejo dene ora ilang kene padha Donat, hei, rasa sabar piye? Zaman berjuang, jor kelingan, anak lanang, ayo Pak Praton balik. Piye? Ayo ngono, disiapne. Saiki. HM bayar luar biasa. Aduh. HM bayar. Lanjut. Syukur bisa nyawa. Asik. Gunung desa. Saiki Bubuk asma
seko. Wajah semangat tegak campur sanya dulu sang. Sawer, sawer, sawer. Mangga ini buat aku kelingan asir gawe mate adon desnoe ning jagat kepadulisan warna abang tandani Pak Harno lali. Yen dugawe. Yen ketemu ngene iki lali. Saged Pak. Lah nggih. Catatan sajroning ati datang luntur saya ati. Aku kowe karmo margaleri ten kulinci ujung Wajah semangat tegak campur sanya Indonesia. Ivana Audio saksikan bersama musik. Cerah bodoh di jantung jalan bersama sore. Yo kayo, yo kayo. Oh, wajah semangat tegak. Bayar. Ayo arisan ayo. Langsung si kucing mengke. Si kucing Mas. Langsung si kucing.
Wis utang mati ora turu atiku tansah disian amarga eling kubar sumane putri loro tetane lantir Jatuh. Hai para audio, profesional musik. Selamat datang di sana, profesional musik. Mau bengi wis pontang panting tanpa turu atiku tansah disian amarga eling bubar sumane putri ora jajare lanjir kuning cuma kene rumahku teko karo ilang-iling tak awe tansah ngece sing teko jebul sing lanjut perahu layar Ayo Mas Complong, Mas Warno. Pas campur sari Indonesia Serang foto di jantung. Ayo Mas Tri. Mas Tri. Kelingan manis SMP. Terus kelingan ramah gemuyune. Sekolah kasih sayangnya. Arep atiku kelakon dadi bojone. Sayange duwe kanca. Nanging aku wis kadung tresno. Nelongso rasaning ati biyen aku ora kelakon melu duweni. Ayo yuk. Kandhane kok tenemen to. Jambu alas kulite ijo sing tak jagan wis duwe bojo. Ada gula, ada semut dan duwe bojo tetep tak rebut. Sumpah ning batin yen kula dadi kawin. Jos, jos, Wasne buat Mas Tri. Bapak ini di Buka TV. Jos, jos. Jambu alas sedih manis rasane senajan tilas tak enteni tekane sayange duwe kanca nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane
ati yen aku rak lakon melu duweni sang asli Solo ada terah foto di jatuh, terima kasih. Alas sekulite coklat sing tak gagas wis kadung bejat. Ada gula, ada semut, ada duwe bojo tetep tak rebut. Sumpah ning batin yen kula dadi Buka sini jos. Jos. Yo manis rasane senajan tirang tak enteni adane sayange duweke kanca nanging aku wis kadung tresno rasaning ati yen aku rak lakon melu Matur sembah nuwun, Mas Solo, terima kasih matur sembah nuwun. Kembali MC-nya Indonesia.